Hihihihihihi. Jamal pulang. Hihihihi. Matur nuwun Padir tebengane. Hihihihihi. Assalamualaikum rumahku. Arek masak godhong gandul malah gas entek. Nek tak pikir, boros juga aku masak saben dino. Nek ana sing dodolan warteg, wis tak tuku sak warunge. Pak Dirut. Selamat pagi, Pak Dirut. Pisan maneh aku nyapa ra dijawab oleh pereng salusin. Selamat pagi, Pak Dirut. Kupinge nang sebelah ngendi iki sebut? Iki apa ya? Pak Dirut, selamat pagi. Fix, budek. Samidi, sira ge apa karo Pak Dirut? De, Rene ya. Pak Dir turu apa semaput iki? Lah iki Pak Dir kok iso gari gundule tok awake nang ndi? Ra ngerti. Mau aku teko wis gari gundule ngene. Pak Dir. Pak Dir. Tangi Pak, sahur he. Urung poso Ramadan bodong. Konang mahku wae ayo di. Ya wis, minggir. Tak serete aku de. Lah ayo. Abot. Halah lemah. Ayo. Lah ketelku sapa sing gawa? Halah ngrepoti banget, Ding. Dir, meh dikapak gede. Jasal cek, isa mbak ora di. Cungure nang sebelah ngendi de? Kuwi ngisor kaca. Piye di, isa mbak ora? Isih de. Berarti rung mati. Hush. Ngawur siro. Lah ya bener mati kan? Lah iya sih. Monggo Pak Dir. Ngisi bensin apa Pak? Gari pertama Pak. Sing turbo isi di joko anakku. Pak Diran jawab loro untu apa ya? Ibu. Tra. Kuwi ana Pak Dir disapa dhisik? Ya iso, Bu. Kuwi bokong soale. Kudu siap. Astaga. Berarti Ibu ket mau ngomong karo bokong. Wah, payah. Sira nemu nang ndi iki bokonge Pak Dir? Mengko nek digoleki piye? Terus Pak Dir ngamuk-ngamuk, yo berubah dadi monster gede. Mangan dhewe. Wah, ngeri temen e. Bu, stop. Diem sik, sediu. Aku nemu nang kai seyayu Bu. Aku ya bingung. Kok ana bokonge Pak Dil nang kono?
kayaknya ayahmu duwe deh. Dilarang memancing di sini. Kami para ikan merasa terganggu. Iki sopo sing nulis kaya ngene? Ganggu hobiku wae, Ding. Kayane kuwi wae dhewe Mbah sing nulis. Sejak kapan iwak duwe bolpoin? Kayake kudu nganggo bolpoin deh, Mbah. Kuwi cetak poster, Mbah. Percetakan berarti. Sejak kapan iwak iso ndesen tulisan? Halo, Pak Kumpul. Tra? Cukup. Bentra, sepur tanpa bokong ya sangar. Tak bisa ngentut. Ya bayar siki 10 lo. Pulsa Anda tidak mencukupi untuk melakukan panggilan ini. Lah, juragan sapi yang duwe pulsa. Aduh, isin aku ya. Podo tra. Nyesal, tak telpon duwe awai. Nomor yang ada 7 sedang sibuk. Cobalah beberapa tahun lagi. Buset tahun, soal tahun baru. Loh, kenapa iki, Mat? Mbah Mariati kebablasan, Mas. Yuk nyemplung danau. Kok iso? Jare ngimpi dioyak jaran, Mas. Yuk refleks ngebot bablas kene. Loh, yo ado sisan, Mbah. Ra iso renang aku. Iso didunke saiki ra. Aku dijukur maneh. Oh, ya sih, Mbah. Wes, Mbah. Aku tak pamit karo krenku. Heeh, Mat. Matur nuwun sih Mbah ya. Heh Mbah. Saranku, sesuk maneh nek turu dirantai rodane ben ra mlaku-mlaku. Siap Mat, sesuk tak gembok. Mas Soleh kok nggowo awake Pak Dirut? Oh iki mau Mat, dititipi PPKA Notok. Lah meh digawa nang ndi iki Mas? Paling tak wenehke Mbah Bambang wae Mat, ben durus nang dipo. Jagung yuk. Ayo meh dikirim aneh Pak Mat. Halo Mas, sore iki meh tak gawa nang Kediri. Oke, ayo aku melu. Aku bareng di Kurdanau. Kawus. Titip ya Mbah. Hamle, serahkan semuanya padaku. Mas Yudi, tolong dusi Pak Dirut iki. Siap Mbah. Ayo Mat, balik. Ayo Mas Ali. Suwun ya Mbah. Pak Dirut. Pak, tangi ayo Pak. Hibernasi pirang dino riko Pak. Aja seru-seru deh, mengku penyok. Wah. Pak Dirut wes tangi deh. Iya po? Aduh, pipiku Mbah. Walah, ngono ceritane to. Berarti saya kimeh boleh bokong riko Pak Dir. Mbah, tak pamit sih yo, nggak selak sore. Koyo kenal. Ditusi rong rampung. Iki awake sapa Mas Yudi?
Ayo, awak sapa iki? Wah, awak Pak Kumpul. Salah. Awak KRL. Salah. Aduh, awak sapa ya Mas Judi? Awak Pak Dirut. Wah, iya, iki awakku Mas Judi. Kaya cah cilik, jijik. Nginep kene wae, Pak Dir. Aduh, matur nuwun, Mbah. Tapi aku meh goleki bokongku dhisik. Tak jili bokonge Kang Sayur po. Desan Mas Judi, pasangke bokonge Kang Sayur. Ya, Mbah. Tak jokoke sik. Ora mancing, Pak. Ora le. Widih, tumben. Kesambet apa iki? Iki ya ora mancing, Barjo. Ora le. Widih, padha kedine kesambet. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Heh. Dhewe kesurupan e. Lah biasane mancing kok ora mancing? Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Heh. Waco. Dilarang memancing di sini. Kami para ikan merasa terganggu. Haha, di demo iwak kawus. Wagu ora sih, Mbah, bokongku. Heem. Wagu pancen Pak Dirut. Mu. Ide santoso langsir sepur. Eh, mu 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 mu. Haha, diku santoso.